Poso-poso nang Surabaya iki godaane lumayan gede rek. Lek kadung panas, panas e gak ilok. Rasane ngelak banget pengen kumur-kumur gawe soyen. Rek, poso-poso panas-panas ngene kok dulen ae sih rek. Yo gak apa-apa sih, Cak. Kan puasa tidak menghalangi kita untuk tetap beraktivitas. Boy tenan rek omongane iki. Yo iya, awake peno kabeh iki cuma poso beduk. Iya wae saiki niki. Awak dhewe iki saiki poso maghrib, Cak. Loh, iya ta rek. Gak percaya aku. Loh, Cak, iki ngono jenenge peningkatan. Puasa 10 hari terakhir, Cak. Kudu luwe bantal ibadahe. Tapi kok iso? Awake peno iki poso maghrib kok saiki tok seger ae. Rahasiae opo rek? Lek aku, rahasiae yo lajin salat, Cak. Lah kok iso? Loh, salat kan kudu wudu dhisik, Cak. Lah, pas kumul-kumul iku ono banyu sing mlebu sithik-sithik. Lumayan, Cak. Loh, gak oleh iku yo. Awakmu terjerat pasal mokel yang terencana. Posomu batal berarti yo yo. Lho ala, Cak. Iya ta? Emane, Cak? Oh ala yo. Pulang canggih awake peno yo. Lah terus lewakmu yo apa lo? Lek aku ngene celane, Cak. Pas aku sahur, manganku tak akeh. Tapi tak lebokno nang lambeku. Tapi tak kapi panganan langsung tak lek mlebu weteng. Sebagian tak simpang nang jendela lambe. Aku lek kuasa luwe kali nglekai, Cak. Lek iki delok ni. Aku sik nyimpeni wak pitik. Gelem aja. Wilani rek. Ye. Batal wis lo, batal. Tambah